Pradesa. Iya, iya. Ayo atur posisi. Iya, iya. La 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 la. Oh iya. La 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 la. Hae, ya ho ya ho ya ho ya. La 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 la. Hae. La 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 la. Oh iya. La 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 la. Hae, ya ho ya ho Praneso. Hae. La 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 la. Oh iya. La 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 la. Hae. Praneso ya Praneso. Oi. Iya. Iya, iya, iya. Iya. Hae. Hae. Oh iya. Hae, Praneso ya Praneso. Hae. Oh iya. Hae, Praneso ya Praneso. Hae. Oh iya. Hae, ya ho ya ho ya ho ya. Oi. Iya, iya, iya. Iya. Hae. Jaga, jaga. Aya. Atur posisi. Tengeni pendi. Iya, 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 iya. Yo yo. Hae. Oh, yo. Hae. Moro hari mami Mas Miraku lawarto dasimutan burung layun aning kutha propolis
Yo. Yo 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 yo.
pendul. Hut nhau, Hae, hot nhau, hae, hot nhau, hae, hot nào, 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 hae. hot nào. E. Hot ya, ê. Hae, Hot ya, ê. hae. Bul cấp bul, hút dạo, Hae, hot nhau, hae, hot nhau, hae, hot nhau, hae, hot nhau, hae, hot âu, hae, hot nào, hae, hot nào, hae, hot nào, hae. hot nào. Ôi. Tari kuda lumbing, tari kuda lumbing yang elok. Tari kuda lumbing yang elok. Tarian kesenian kita tersirat budong tadi. Tarian kesenian kita jadilan budong radeso. Nananina. Jadilan budak pradeso. Tari kuda lumbing, Kuda lumbing tari kuda lumbing yang elok. yang elok. Tari kuda lumbing yang elok. Tarian kesenian kita jadilan budong tadi. Tarian kesenian kita jadilan budong radeso. Mari kawan-kawan, Nananina. mari kawan-kawan semua, mari kawan-kawan semua, melihat kesenian kita jadilan budak pradeso. Melihat kesenian kita jadilan budak pradeso. Tari kuda lumbing, Memang betul tari kuda lumbing yang elok. yang elok. Tari kuda lumbing yang elok. Tarian kesenian kita jadilan budong tadi. Tarian kesenian kita jadilan budong radeso. Mari kawan-kawan, Nananina. mari kawan-kawan semua, mari kawan-kawan semua, melihat kesenian kita jadilan budak pradeso. Melihat kesenian kita jadilan budak pradeso. Radeso, radeso. Yuk, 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 yuk. Hurra, hore, hurra, hore, hurra, hore, hurra, hore, hurra, hore, hurra, hore, hurra, no vai pindo, hurra, hore, hurra, hore, hurra, hore, hurra, hore, hurra, hore. Ya. Main mana? Hurra, hore, hurra, hore, hurra, hore, hurra, hore, hore, hurra, hore, hurra, hore, hurra, hore. Hanya, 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 Main hanya.
Monggo bengi main meneh. Yot. Oh ya. Oh. Yoyot. Ya ya. Oh. Yo yo. Ayo ya. Oh ya. Ya ya ya. Yo, ke sini yo. Oi. Ay ay ay. Oh ya. Oh. Oi. Ah. Oh ya. Oh ya. Oh ya. Oh ya. Oh. Oi. Oh, Ay ya. Oh. oh. Oh ya. Oh ya. Oh ya. Oi. Aya. Pusakane pecut kiai samandiman trapase prang umus singo barong alas roban yo hae perange sansaya ram Yo ya. Ayo. Bulan Mei masih dua, bulan Mei masih dua, bulan Mei masih dua, bulan Mei masih dua. Oh iya. oh ya Oh iya. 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 Bulan Juni sudah penuh, bulan Juni sudah penuh, bulan Juni sudah penuh, bulan Juni sudah penuh, bulan Juni sudah penuh. Iya. Iya. Besok minggu main lagi, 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 besok minggu main lagi. Oh ya, oh ya, oh ya, oh ya, oh ya. Sorak-sorak kampung bodo, sorak-sorak kampung bodo, suarane patio titih turangga, asale kudu rame tonggame sana. Ya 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 ya.
Sane Babyo Tite Turonggo Asale Kudu Sane Sogane Sogane Yoi! Ya! Ayo! Oh ya! Iya. Oh ya! Iya. Oh ya, oh ya. Hae. Oh ya ya. Hae. Oh ya ya. Hae. Oh ya. Oh ya. Iya. Oh ya, oh ya, oh ya. Oh ya. Iya. Eh. Iya ya. Iya ya. Oh ya. Oh eh. Lo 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 lo. Oh eh. Ya ya ya. Oh eh. Lo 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 lo. Oh ya. Praneso. Kambing, Praneso. kambing, Praneso. kambing, Praneso. kambing, Praneso. kambing, Praneso. kambing. Oh. Jos. Yo. Rakatek. Oh ya, oh ya. Oh. Oh iya. Ah eh. Oh iya. Oh ya. Ora wani. Kayak jenate ya lho. Saya sore saya gayeng Pak Pur. Ayo. Serate yuk.
Go Praneso. Idong Wahyu kalau saya bondo. Sing tresno tandha luwih netra rasa rasaning ati kadya tirta kang suci kawis tara japa mantra godhang dadi pepadang lahir sang yang Sebo sampun mo. Aku samar yen seliramu rakelingan Pak Pengkoro kan Wong ayu tak hati-hati sok pijer semoyo wae aku tresno karo kowe koyo tekane atimu saya gawe lara iku ora prayoga mari aku ora bakal mundur aku ora bakal maju yen durung ngandeng sliramu apa iya Praneso asli kabeh ya iya
sliramu iki prasadyane ati kadung tresno mring sliramu dosa ayu ra eling dina lan wektu ing ati katon rapi so ilang saya suwe saya ra karuan najan mung tansah gadang aku samar yen sliramu ra wong ayu tak ati-ati cok pijer semoyo wae aku tresno karo kowe Poyo la opo ya teganing atimu saya gawe ora iku ra prayoga aku ora bakal mundur aku ora bakal maju dan turun ngandeng sliramu ukurane resa dudu ora nanging lungi ing asmara ukurane tresno dudu padha nanging lungi ing asmara ayo hae Linda Aku kan setya sak tubuh Wit-wit nganti saiki ayo Bebasane Tang kebakar obor sumunar Ferry ati ayo manku lair batin wis nyata ayo mong sajae ande kosa mone kurang rekno Tondo yekti ngaseng sene rika mugi lestario mugi ing desa pundi Pak niki mau Plumbon Niki Plumbon. Gebang dua mugi lestari Kiai rawuh disapa, Amin. dimatke. Diajeni. nggih sugeng rawuh merintih aku yo terus kayo aku tawis mengke riyen nika sek anu gonge Mokyanto pedang witi ade komo tansah degan panyuwunku
setya kula Arif, tansah aklap-lapi. Halo Dedek Gemes, Dedek Gemes. Ayo hae aku kang sedo satuhu weti yen nganti saiki sane peteng apa pak opor sumunan Antiko pangayomanku lahir batin kubus nyata mongsa Antiko samuneku rang reno monggo Mas Ferry tondo yakti pasatane wika lane ngangkrat abad lampah tepe datan lesu mugi lestari Mugianto berkahe widi Antiko mung tansah Ya. Iya Pak Pur yo. Ya. Yo. Yo. Yo yo yo. Wah, wah, oh. Wah, oh. Wow. Wow. Yo. Yo. Yo, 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 yo. Yo, yes. Yo, yes. Oh, yeah. Yo. Yo. Yeah. Yo. Oh. Oh, yes. Yeah. Oh.
Ayo kanca sing pengen temu rasa nonton Jatilan Kuda Pranesa pancen nyoto Jatilan kondang ayojo ora karo kowe Kuda Pranesa gamelane pancen penak tenan dirungokke karo jogetan tapi awas aja sampe tawuran yen tawuran kowe kancane setan Kuda Pranesa Kuda Pranesa Jatilan kondang saindenge Nuswantara Kuda Pranesa Kuda Pranesa Jatilan kondang saindenge Nuswantara Yo ya. Monggo panitia toyanipun dipun gesang. Yo. Dileke. Oh ya. Neng jero kalangan. Banyu sing neng jero kalangan dileke, Mas. Ayo. Yo. Kasih jalan Mas, kasih jalan. Yang minggir, ayo kasih jalan. Yo. Sikile cek kegandulan. Yo. Rango terus waternya padha suka rengo padha anggar cita unggul ngayojo kersane Mas Gusti sebab kula sedaya lir sampe kala Gusti kula Gusti ingkang Maha Suci paring pangapura ing para manungsa murih padha eling pring pangeran Duh Gusti sebab kula sedaya lir sampe kala Gusti kula Yo. ya yo yo
Iya. Yo yes. Yo yes. Yo yes. Iya. Oh. Yo. Iya. Yo yes. Oh. Ayo. Belum. Sekali lagi. Iya, iya. Yo. Iya. Yes. Oh. Ya. Rambut dawa. Kayain. Salalala. Pak E, dene Pak E. Ai ai. Aku nate telan cisari. Ai ai. Gone rame padang bulan nyenengan. Salalala. Dasar priya durung nate palakrama. Ai ai. Roh wanita sing sajake tanpa kanca. Goyange Pak E. Rambute Dawa. Sono. Saka mburi lakune kok merati. Aduh duh. Kok dilalah kemirangan rakiniru. Ai ai. Tiwas nyoba jebul priya rambut dawa. Dene Pak goyang wae rasah nangis. Ai ai. Salalala. Gak usah nangis to Pak E. Ai ai. Aku nate telan bulan cisari. Ai ai. Gone rame padang bulan nyenengan. Dasar priya durung nate palakrama. Ai ai. Roh wanita sing sajake tanpa kanca. Goyang Pak E. Rambute Dawa. oh nganggo celana. Saka mburi nangis kebek. Awas awas awas. Awas awas. Kebyut. Ya. Ai ai. Tiwas nyoba jebul priya rambut dawa. Dene Pak E. Triwas nyopo cepul brio. Iya, Oh. iya, iya. Unggah ke Mas, apa deh Mas? Mas Ibu, unggah nama iku ya. Iya. Iya, iya, iya. Oh, ya. Oh, iya. Ah,
oh ya, oh. Dalam, oh ya, oh ya, hae, hae, oh ya, hae, oh ya, oh. Sama Pak Duko, Pak Duko. Oh, eh, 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 oh ya, oh ya, hae, hae, oh ya, hae, oh ya, oh. Iya. Iya. Iya, amor. Iya, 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 iya. Iya, iya, iya. Iya, iya, iya. Iya. Oh, ya. Iya. Yo, yo, Iya. yo. Oh, ya. Yo, yo. Iya. Oh, ya. Iya. Yo, yo. Yo. Oh, Oh ya. iya. Ono bleke Pak Pur. Hah? Ono bleke. Oh iya no, Praneso ki apa ono Apa kok. ono? Oh bleke ono yuk. Yo, tuh bleke wae. Alam. Iya. Iya. Oh. Iya. Iya. Oh, oh, iya. Yeah. Ayo. Yeah. Oh, iya.
ana rondo manggon ngarep omahku yen ro aku dheweke guyang-guyu yen dhek ngerti aku namake carane mlaku saja digawe-gawe kira-kira umure 57 wes meh padha karo yuswane ibu apa karepe aku ra ngerti saben sore aku dikirimi roti suwe-suwe atiku saya mundhak bingung kutu-kutu kepengin nyeng omahe aduh kok dilala ibu pirsa kabeh saben teko rotine dibalekke atiku tentrem kaya adate yen tak pikir aku kudu guyu dhewe Jaman rekoso urip pancen angel nira usah ngomen ati kudu tentrem nyambut gawe karo seneng ulan aja peteng nek dikongkon mbok sing temen la opo kata ati kekoso rekoso Bukti koyo wiwitan rekoso pancen nyoto sore-sore padang wulan ayo kanca padha wingyo Rene-rene bebarengan rame-rame do kegocekan kai-kai rembulane yen tak sawang kok ngawe-awe kaya-kaya ngilingake kanca kabeh aja turu sore-sore gedhuk asale saka telo amata ngantuk iku tambane apa gedhuk asale saka telo yen ra matuk atiku rada gelo aja ngono mas aja ngono kadung Iya. janji aku mengko gelo iya komplit saiki iya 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 oh iya yes tambah komplit Pak Bos
Ya. Ya. Oke kayo. Ya. Ya. Oh, ya. Ayo. Kasih jalan Pak Bor. Yuk. Kasih jalan Pak Bor. Bilang apa Pak Bor? Ya kasih jalan. Numpang lihat. Yuk. Yuk. Yen miturut critane biyen mula bangga ayu saka langit pancen nyata putri Kediri kang ayu marati dadi rebutan raja sewu negara sangga langit sampun paring patembaya sarta kinarwa nanging gawe bebono sapa bisa nyuwuhake panyuwune prasetya ingkang bakal dipun suwita bocang ganong senopati bantarangin wis sinebut Prabu Kana Sewandana ning cipta nyuwun priksa mring Sang Nata pinarengan srana ning Patembaya naga Panala utusane Singabarung kala srenggi sapabe dipun sabda kanggo cangkeping sranane Patembaya nuwuhake jati lan dadi budaya. Yo. Monggo Pak Dukuh. Selamat sukses. Yo. Yo.
Yo yo. Oh iya. Ya Pak Mun. Yo yo yo. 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 Oh. Ya. Yo. Yo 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 yo. Oh iya. Yo yo. Ing Mataram benteng ira inggil santine ngobengi kedaton lengkung limo mong papat tengane jongete wong ra duwe jagat jero oyo nirawane tur pinajak suci gayam turut lurung ipoleto kadang diodesu dedalane kuno lawan sekti sadine kudu andap asor wani ngalah luhur wakasane Jongete wong ra duwe. ketumung kula yen dipun dukani bapak ngeten timpangi ana catur ukur Pipa lonjo ngono we kana su. Bapak pocong pasar mati kidul cenggung kecak lor negara pasar gede loring loji mengko ngetan kesasar nek gonto mantan persis ini kenapa nangis Inga. wes Tresnawati
gawe uyung tresno Huta huta digawe uyung Senawati digawe uyung uyung nalendra satriya adu koro Satria ing Madukara sumenge aman pinggir karana Suping emas suping karna sumenge aman pinggir karana Suping emas pinggir karna karna jaya satriya ing Madukara Satria ing Madukara Tresnawati digawe uyung digawe uyung Tresnawati digawe uyung digawe uyung uyung nalendra satriya ing Madukara ing Madukara suping amas pinggir karena pinggir karna suping amas pinggir karena pinggir karna karena jaya satriya ing Madukara ayo proses kapanane wonten jalanipun wonten asrunipun yo sedaya lepat nyuwun pangapunten Sing ulun balik kita yo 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 rahayu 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 sing nanggap rahayu sing dianggap yo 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 ya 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 la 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 oh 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 ya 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 yo yo ya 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 la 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 ya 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 yo tesis tunggal bapak malih yo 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 Jadilah dari Vigar, tesis sudah malih. Ya.
Iya Pak Pur. Mekaten para rawuh bapak ingkang kaping 3.